sak senenge ae angger asu gedhe menang kerae lho. Mulane wong iku sak enak gak enake ayo milih duwe negara. Lho mlakno niku. Lah mlakno kita iki nek wis duwe negara ngeten iki ya kudu eling. Biyen ngeten iki ana sing ngikhlasno getihe, ngikhlasno nyawane. Nggo apa? Untuk berdirinya negara. Wong ya ora mikir sesuk negarane arep dadi apa, ya ora mikir pokoke tugas kuwi ngelawan penjajah. Mulane sampean aja sembrono. Duwe gendera iki lho mira. Sampean aja sembrono niki lho ya. Iki aja sembrono sampean. Piro iki metukune? 20.000 iki. Aja sembrono karo barang situ iki. Ora usah Pak Lurah kula sing ijoti. Kok ngene iki, Kang. Sampeyan nek pengen ngerti. 20.000. Tapi sampeyan ngerti ora iki mbiyen. Ngedekno ngene iki sing mati pira? Lho. Ribuan, ratusan ribu wong mati gara-gara ngedekno merah putih. Mulane sing kendel ya didekno, sing ra kendel gele jero omah. Sing ra patek kendel gele jero omah. Nek gawe omah ki lak kei gendera merah putih, wedi dipedhe londo. Akhirnya mau londo sik lirak-lirik, cagake niku dikai tebu. Lirak-lirik meneh cagake dikai pari. Londo sik curiga maneh cagake dikai klopo. Londo sik curiga maneh cagake dikai gedang. Isik curiga nggawa tumpeng karo ingkung. Jare londo arep mangan ternyata wong Jawa. Tapi londo goblok ora ngerti. Begitu nasi habis, tumpeng habis, ingkung habis, padi mulai mengering, pisang mulai rontok, kelapa mulai mengering, tebu mulai mengering, apa yang tersisa? Merah putih tetap di dada kami, anak-anak Indonesia. Lumayan begitu didekno ning Surabaya. Ning Surabaya didekno merah putih, dadakane ana ijone, ana birune. Dipenek karo wong Surabaya, disuwek. Hasilnya apa? Sak Surabaya dikepung karo londo. Kalau tidak menyerahkan pelaku penyubekan bendera merah putih biru yang ada di Hotel Yamato, Hotel Mojopahit saat ini, maka Surabaya akan kita jadikan lautan api dan banjir darah. Lu ancaman niku mboten guyon, karo gawa bedil. Niku karo keliling gawa tank cilik ngoten niku. Londo keliling kampung Surabaya gawa tank cilik. Tank niku medeni niku. Iso nembaki wong sak gelem tank cilik mlebu kampung. Kayak mereke niku sing garai wong sak Surabaya sampai saiki isih eling. Mereke niku JANCUX. Lho nggih. Mereke tenge niku JANCUX. Macane piye kira-kira? Niku mulano wong Surabaya angger iku teko rek. Akhire angger nopo? Niku. Lho. Niku nek kebedil ya mati tenan, gak karnaval niku. Jadi duwe merah putih itu berapa juta orang yang dikorbankan untuk apa? Tegaknya merah putih. Sampai Mbah Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama menyerukan perang melawan Belanda dikenal dengan resolusi jihad. Iku demi apa? Demi tegaknya merah putih. Jadi iki barang ojo main-main sampean karo sini, ojo mbok nggo kathok iki. Dia tidak boleh. Bendera negara manapun tidak boleh tumbang di hadapan lawan. Bila perlu totoi dengan kematian. Dan berapa yang mati karena merah putih. Sak Surabaya maju kabeh. Sing mulai santri, sing mulai nasionalis, sing mulai wong Surabaya dhewe gak ono sing mundur. Maju kabeh sampai Jenderal Sekutu Malabi mati di tangan arek-arek Surabaya. Lu dadi ngene dai cilik ta. Maka kamu jangan pernah menganggap bahwa merah putih itu sama dengan bendera sepak bola. Merah putih mbok samakno karo gendera Filistin, jangan sampai. Filistin punya negara sendiri,
punya masalah dewe. Kalau Filistin tidak menyelesaikan masalahnya, dia juga akan tetap dijajah karo Israel. Apa masalahnya? Persatuan. Wong Palestina angel kok kon bersatu. Kon rukun niku angel. Jazirah Arab niku jenenge rukun niku angele ora umum. Mereka punya masalah sendiri. Fatah Hamas tembakan. Makanya sebelum kita rukun, sebelum kita satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, kita juga ditembaki karo londo. Jadi ngetekno merah putih ngeten iki mboten gampang. Biyen mati ngetekno merah putih ngeten iki. Lah aja sembrono dengan yang namanya merah putih. Ini lambang negara yang ditegakkan oleh ribuan nyawa. Makanya ojo main-main. Tiba-tiba saiki ana wong muni merah putih buatan kakekku. Kakekmu sopo? Mempertahankan merah putih itu. Ribuan orang mati lah, mbahmu turu kok ngerti-ngerti saiki merah putih ciptaan kakek kami. Jadi sopo? Kan ono wong sakniki model kaya ngoten niku. Apa-apa jare teke. Nggih. Mulane kula rada mangkel karo wong-wong ngoten niku, sak senenge dhewe. Mbahne gak melok mati, sing mati wong Jawa. Dadane begitu dadi jare teke, ayo. Nggak boleh. Mulane ana wong mengatakan merah putih adalah buatan kakek kami, tugas TNI Polri goleki wong tapuk cangkeme ngoten. Karena di belakangnya itu ada orang mati. Sejarah dimanapun yang namanya negara itu pasti kemerdekaannya menghasilkan ribuan orang mati. Awak dhewe iso ngukur saiki wis gak usah ado-ado. Kita bisa mengukur diri kita sendiri. Sampeyan tak takoni saiki. Kira-kira nek sampean urip di zaman perang kemerdekaan biyen, sampean iki termasuk sing melayu apa sing melok perang kira-kira? Iso ngukur lho saiki contone iki abot. Jenderal Sudirman iki lho paru-parune siji iki lunga perang. Nek bandingno karo awak dhewe kan kadon. Iki paru-paru siji lunga perang. Awak dhewe iku lho BPJS rong medun, iki wis demo. Ora kelas awak dhewe. Begitu Indonesia merdeka, atas nama bangsa Indonesia, Bung Karno mengatakan itu, rojo-rojo se-Indonesia, ya kami ikut menjadi bagian dari NKRI. Lho nek wis melu iki rojo, iku ora mek melu tok sak tanahe dadi tanah NKRI. Rojo Jogja sing tanahe kok Purworejo sampai Ponorogo menjadi tanah NKRI. Rojo Solo sing tanahe sak Solo Raya tekan Sragen dadi tanahe NKRI. Dadi wong berkorban melo NKRI sing rojo memberikan wilayahnya. Lah awak dhewe kadang ngukur awake dhewe ya ado. Tanahe kegusur sak meter ngono, ribute tekan Mahkamah Agung. Dadi ora patek kelas awak dhewe. Untung lahir iki bar kemerdekaan awak dhewe. Dadi Gusti Allah iki wis ngerti, sing kecing-kecing kaya awak dhewe iki dilairno bar kemerdekaan. Soalnya ora Melayu. Bung Karno, pelajar terbaik Indonesia yang dididik oleh Belanda. Nyambut gawe melu londo lho senake ra umum Bung Karno iku. Mulya uripe dadi begundale londo ngono. Cara wong mriki dadi gedibale londo iki lho wis enak. Tapi Bung Karno lebih memilih melawan Belanda demi apa? Demi kejayaan Nusantara, berdirinya sebuah negara Republik Indonesia. Kira-kira awak dhewe ngono ditawari penggawean langsung gelundung. Wong gak ditawani wae nyogok. Dadi cara awak dhewe iki gak kelas, mulane karo Gusti Allah ya wis sing model kayak ngene, lairno bar kemerdekaan ae. Catetane iki, oh. Siono iki, Tugimin, lahir bar kemerdekaan ae. Oh iki sing lahir satu iki Soekarno, Soeharto, ini lahir perang. Oh iki Sudirman, oh iki, sing Mukidi, bar kemerdekaan ae. Iku hak prerogatif lho.
Warna kemerdekaan nggak main-main loh, perang itu nggak main, mati-mati tenanan. Begitu ngangkat senjata melawan Belanda, mati itu duduk karnaval. Lah saiki sampean karnaval. Pitulasan terwetenge dincepi pring tiga tali jerone. Digandolno karo sendal. Terus kayak betadin. Ususe pitik ngono kae. Iku jenenge karnaval. Mbiyen lawan londo mati ya mati tenanan. Mati pisan ya wis bar gak tangi maneh. Sampeyan kan bar ngono adus. Wong karnaval. Ngono nutupi dalan tekan mulai Padangan tekan pojokan Ngawi.